SMKI, seni tari. Guru besar, STKW, guru besar niku. Seni tari. SMKI STKW Surabaya. Lho, pripun niku? Joget pripun? Saya itu kula pengen ngerti ngono. Mas, Mas, Mas Kritik, Mas Kuduk, Pak D, Pak D, jenengan pun isini-sini SMKI lho. SMKI. Eh, ndang ngadeg. Tari lho jenengan. Ndang ngadeg. Kudu lek iso nyalani kudu iso bener nih. Nah. Yuk. Jogete pripun? Nah, iki lho, iki lho. Eleh, di syuting ketok bagus ya. Gayane arep pamer bagus ya kok dadak pripun ngoten lho. Ora maksudnya tak ndung-ndung tak gejok kok tak ndung-ndung tak gejok kok tak ndung-ndung tak gejok ngono kuwi. Lagi ngeten saka madhep ngeten ter madhep ngono. Lagi praktek e ya apa? Lho lho gerakmu iki gerakmu iki kleru. Ngene lho gerane ngene lho. Ndak ndak pripun pripun. Ngene to ngene ngono kuwi. Oh alah ora usah dadak ngadeg ngene to. Oh nggih. Ngene to. Rumahsamu koyo arep to GTP. Maksude kok kene mlakurene terus gejuk ngene, kok kene mlakurene terus gejuk ngene ngono lho. Tak ndang ngeten. Jajan Mas musik. Ora ge musik ora penak to. Truk tak tak. Yo. Kurang begagah. Piye? Hei kowe jari di silak nih. Mboten kenging. Silak no. Kok dhuwur kene lho. Anu, Mas iki engko aku kena pelecehan peran. Yo yem nyilih rokmu dulu ya yem. Aja ning jari aja didol ora rangkepan. Iya iya iya. Pah. Ya jaca. Cepi to. Iki didawi didawi Mas Gontong. Aku joget gedruk ki biyen wong kabeh surak. Surak ora perkara api. Munggah lali ra kantokan kok. Iya wonge. Aku ngerti Mas Gondrong jemeneng aku ngerti ya. Anu ngilangi gringgingen lha iki. Ya lho tenan. Eh jajan. Ya. Yo musik. Janjine piye? Nggih, siap. Janjine piye? Yo dadekno. Janjane ku
matur nuwun, Pak. Jan panjenengan kok sakniki langkung yuswa langkung ingkang dipun suwun hot, Pak jenengan. Lha iya no, lho. Lha aku asline pra hot to. Saestu kok kula nderek panjenengan rumiyinmu anu kok kok kira aku saiki ora hot ngono piye. Ai kahoten. Kula riyane nderek panjenengan kaya-kaya ki mrabu ngono lho. Biyen ki jane mrat. Ngene lho maksude ngene. Aku membagi situasi karo kondisi ngono no. Biyen ki jane ngadeg kabeh. Ayo hot meh to iki. Iki meh hot meh. Ngejak hot-hotan bengi ketok. Romo biyen piye? Mrabu ya. Mrabu, mrabu lek pas wayangan. Ning mburi ki masen biyen ket biyen iki hot. Weh. Piye nek terus ya hot santol hot. Ayo ni. Coba coba. Ayo. Berdiri. Yo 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 yo. Piki. Ate kabeh. Banding banding kabeh iki. Ya lal waton. Lha. Ojo nganti rahot. Sepote sepote sepote. Oke, siap sepot sepot. Sepote nganggo apa? Sepote. Sepote. Adeg-degan te. Ayo. Adeg-degan te. Adeg-degan jantungku deg-degan. Panarikan le aku kumu kabari orang yono aku ranga sewa apa bener siramu wis pepisaan hey. Oh kok tenan iki kita nggone ra cukup napa kowe pindah juru rombong juru rombong. Aja siap-siap. Geraknya kurang kot. Kurang kot ya pak? Kurang kot. Cobi. Jadi rata muntur, rata muntur. Dikira mie ayam. Rata muntur, dedekan naruh awak imbangku. Apik kwe, tangannya ngatung aja wang jaluk. Bahasa sinden ngadek apik kursi ini ting keluasa kaya pasar kerempiang. Ayo. Coba mas ngedek diganti lagunya apa? Oh siap pak. Dibanding-bandingnya yuk kena. Caket. Cobi. Wang yang ini. Aja dibandingkan apa satru dua pak deh? Aja dibandingin yuk karena satru dua yuk kena. Sembarang. Oke. Satru dua mawon. Ya lo. Nah, ayo. Iki Agustus sok. Siap. Ayo. Hormat. Gun. Tak tahu lah. Kalau yang belum dikerok sama. Ngapa kok terus Rini gitu. Aku tak ingu kok. Layak lah begitu ngine semak gretak. Komburnya enak sing menyunyo enak sing trepes. Terus. Ngantet. Kowe cing jeto to. Ngantet tangan dilempit tegak grab. Nah, basa Jawa to, Jawa Indonesia. Ngelempit. Ke blangkon iso. Was. Ngangkem. Tangan gegem. Temu. Apa kuwi? Ngantem raimu. Dadak kok aku barang ayo Mas. Berjalan ke depan. Oh, sik tok. Siap kok berjalan ke depan kowe duduk. Kilwo cuci. Sikil kiwo maju siji. Lak sikil kiwo, sikil kiwo. Kowe iki sik bocah kuping mu amandel. Bocah kok. Kil ngentuti. Apa kuwi? Sikil tengen nututi. Oh, sikil tengen nututi. Lancang kiri gerak. Lancang kiri. Ben geblak. Masih yo pasne to pasne. Iso. Yo. Kegah. Sikil begagah. Istirahat. Nah, kubeh apa kuwi? Melaku kabeh. Yo, melaku ngarep. Nah, kaya telat habis. Satru dua dibawakan oleh ibu-ibu PKK. Kok ibu-ibu PKK rumangsamu? Ini dudu PKK rumangsamu. Apa Mas? Coba kok kene Mas, kok kene. Kotmu. Ral, kau kini sitok-sitok juga. Ayo. Nek kangen ngomong kangen rasa tukaran naik. Hop. Ayo. Bedi eman hubungan ini. Stop. Yen kangen, ayo. Yen kangen. Nek kangen ngomong kangen resah tukaran naik. Umurmu pira? 19. Lho batukmu rambutnya wis ketel. Lagi 19 nih. Lho kuwi umur 2 tahun rambutnya kene bir. Coba geser. Ini, wah lah iki apa iki? Ki, rungsek tenan iki, rung pesek kesedot gelungan gitu. Bene Thomas, timbaran duwe irung. Wah, yo hot tenan iki.
Bakti eman-eman hubungani. Langsung. Uang sing. Sih. Hup. Iki kita bojone Mudin iki kita. Ganti suaranya kok gede kayak uang dungani. Kita iki, ya iki sing sobo alun-alun jam kelas bunyi. Cita-cita coba. Uang sing tak tresnani tak gawe sanjaran hati. Bojo satru sayangku. Hei, tak ceritanya ya. Hot neki. Duh, sebentar. Sinden duduk. Menghadap ke sini. Ngajak ini. Ngajak hot tenan iki. Sungkem dhisik karo bapak. Nyekel mik. Ngaturaken bekti bapak. Ngaturaken bekti eyang. Stop. Hei, lungguh. Lungguh. Ono. Lah diaturan ning gure dhewe. Lungguh. Gayor gong ning nguyu. Bapak. Pangapunten Rama. Piye piye? Ampun bengok-bengok. Sakite kumat anu ngujuk jus rien. Sakten kono. Wes jane melek opo piye? Oke. Kaya sik metu nek. Iki jane dadi nyambi bakul wong iki. He, tari itu kan ada namanya komposisi. Komposisi level tengah, level atas, level bawah. Diagonal, horizontal karo apa? Dan vertikal. Dadi ono sing dungkluk, ono sing ngangak. Posisine iki Legok geneng ya, wong. Yo, ngene lah kok ngene. Nek tak aturise ya. Iku mubeng sik ngadeg. Adeg. Wah, ngene lho, ketuwae ngene. Oh, penting. Iki pembelajaran. Komposisi kok. Iya. Niken mlaku rono. Posisine ngono delok sik. Jalan kaki terus. Hei. Melik. Hei. Len, kowe sinden nek ndak krungu ta? Mengikuti komposisinya mengikuti. Mengikuti ora. Ayo kopokan. Ayo, ning gurine iki kan mlaku, tenang, konsentrasi, berpikir. Iya. Yo, 1 2 3 mlaku kan. Ayo kan. Tes terus dari jadi komposisi. Nah ini, ini namanya konsep tari. Komposisi. Iki jenenge komposisi lah sing mburi pupuk kompos, pupuk kompos. Robon mlaku sing apik. Api Pak Dewi Sanjaan. Wah, jadi ngeruat dewe ini. Gue rasa api. Hei, mandek. Liane api, proboknya bokongnya sisian sih kok. Gue masih ngetengen. Ya, saya dengan no. Sisian. Awalnya bangku. Bangku. Ijani dalang pelatih senam, Ijani. Madepin ini. Alah, padre pengen nginceng. Alah, terus bar iki di video ngono. Kendang. Entok tuntung tak tuntung tak entok tuntung tak. Kentuk to. Stop. Iringane kendang lirih le, dikaideng. Lek ro aku muni jilur to aja muni. Tak tempeling serahmu muni. Kowe melu dalang liyane tak tambah 50. Dan. Keras ini hot. Deni. Sing nyanyi niki ngarep. Iya ta? Emang tembangnya apa? Satru kali. Hah? Satru kali. Satru dua ya. Iya, iya lagu ini. Di keluar rodok nemen. Di keluar rodok nemen. Dadi Pak Sul Gondrong ben ngerti ndi sing rakot tangan ngono lho. Sing rakot tangan sapa? Nah, iya ta, aku wis tau. Kotangan kabeh. Gawe kabeh, Pak. Sinden kudu gawe kotang. Nek ora gawe kotang. Dilakban. Napa? Iki jane dalang kok bakul PKL. Ngomong ya. Kowe jangan kai kowe to. Awas. Aja umek dhewe rungokne bapak. Yuk. Adi iki mendengar. Wong sing tak tresnani. Wong sing tak tresnani tak gawe. Lirik tembange lirik. Hei, joget iki lho cik-cik lho. Waduh modar aku ngisin-ngisin ini. Contoh nih Pak De, contoh nih bapak nih mek lombor tok joget-joget. Bapak rasa kok kan ngeten. Bapakmu rasa nyontoni joget yo mek lenggah tok kowe ora ngerti. Bapak iki hernia nek kumat. Ga iso. Mulane nggih ngodak adek iki ben gak blendu. Lah lek bapak pokok nyontoni jogete wong sing tak tresna. Lho beda ngono lho. Sikile
gerak Banyuwangi namanya langkah step pam. Nggih. Tangan boyo mangap ngene sisih penyakit nah, namanya boyo mangap. Loh, ayo tangane. Nembange lirih, kendange lirih. Ji, roh, lu. Wong sing tak tresnani tak. Langkah loro. Langkah loro. Ojo satru, satru ae sayangku. Sultan Hadiwijaya. Jaman piye to? Wah iki elek dhewe iki probo iki. Sok iki aja dijadwal iki. Ora jelas yo kene. Asih. Sae kados pundi Kanjeng Sultan mulai panjenengan sampun mirsani kebjaripun nggih. Kados pundi? Sawal jenengmu sapa? Sarwono. Sarwono. Kowe tak pasrahi jaga Taman Keputren. Lho ningkis. Para nganti lir wae wajib. Para putri sampun kula jagi Kanjeng Sultan. Wes kok gladi babakan opo iki? Babakan joget menika wae. Oh. Kanjeng Sultan. Piye? Kula namung meling jus jambu sing dipunjuk. Aja piye meling. Jus jambu sing dipunjuk. Iya, mengko tak ganti unjukan ya. Inggih. Nggekne wedang jahe. Lho nggih Kanjeng Sultan. Piye nggonmu gladi marang para wanita iki? Sampun wis apik tare gambyong iso? Kanten yang saged sampun. Gambyong saged. Sing kurang opo? Ingkang kira anggaranipun. Lho, anggaran niku wis disiapi anggaran nukai kok kurang piye to? Tegesipun kagem di pasar agam menika. Oh, kamu ketahuan. Lah diaturke ya tembange 1-2. Probo guyu. Engge Rama. Lah malah kaya wingi Den. Lah gendeng kabeh iki. Kaya ngene payu larang. Wes boh piye dadine. Kaya ngene kok ngene tekan Sumatera iki. Satru loro sarengan kidung Manggala. Waton nyawaton nyawaton. Ngumpul waton. Apa lah? Jajal sih, ijoan di sih. Ya. Ji, roh lu, gaya gamelan kenal lu. Ya, jajalan. Ya lalawaton, ya lalawaton, ya lalawaton. Ya lalawaton minal iman. Walatakun minal iman. Ihadu lalawaton. Ya lalawaton, ya lalawaton, ya lalawaton. Hubul wanton minal iman. Walatakun minal iman. Ihadu lalawaton. Anda diri. Indonesia bilati anta unman mufaqahma kullu mayati kayauma qami hayyal qahimama kullu mayati kayauma qami hayyal qahimama iringane masuk Yogone siap? Ayo ngono genana ngono aja kok mangu-mangu. Mboten. Ngisini-sini. Ya, dadekno. Siap? Piye? Yen Pak ngapunten, Pak. Menika napa perlu dilatih riyen iki saniki? Maksude piye? Lali, Pak. Tahu betul dipun damel menika kesupen. Menawi dipun gantos sikuk bagi dua. Ganti apa? Sikuk. Menika kesupen, Pak. Dipun gantos menapa, Pak? Dadi diganti. Nggih. Menapa, Pak? Gantos menapa? Piye? Menika lagun menika kan lagu-lagu dadi menungso niku aja sok seneng banding-bandingke siji lan. Oh iya, Mas. Nggih. Aja seneng banding-bandingne siji lan sijine, dadi lagu menika aja dibanding-bandingne. Iya ya. Oh, kuwi ya lawaton lali ya. Monggo kuwi garapanku lho kuwi. Yogone lali ya ben ra apa-apa, ganti. Aja dibanding-bandingne. Jek. Aja dibanding-bandingne, Mas, jrek. Oh.
ning maulite ya rada wengi. Dadi aja nganti gawe kuciwa.